Ingsun kiambak ingkang badhe ngadepi siung laut. Derek ngampil-ampil upacaraning kanalindran ing pendhapa. Coba kewajiban diaturaken. Encik kepareman. Sedaya kewajiban kula anggen kula wentah para wanita menika boten badhe wonten ingkang berjiwa. Sawanci-wanci panjenengan menika ngrasakake menapa kemawon menika namung nyadong dalem. Boten katalumpen ingkang damel maturaken sumpah bekti mugi kujukan. Sak tampa mung pangestunipun Kakang para ganti sampeyan. Sangat anggen kalau mungkin dadosaken ketuhanan kula. Aturmu gawe bombonging penggalipun rening sliramu pinangka garwa prameswari tindak sejangkah tembung saklimah kowe kudu tansah keahlian diprayoga kanggo nunggu Namung ngesakaken sewu. ngaturi kasugengan rawuhipun wajur mertan menapa sami rahayu Basuki nak Mas Tunggal sowan kalis rubadul nirboyo nirsawu dipun prayogaken wangsul dateng dika Kakang Patih Singoran sabda katumbalan sampan ing sekawit dika ing sulutus ingkang supados nanjihaken kawontenanipun Adipati Siung Laut wonten ing Kadipaten Blambangan Purwomadya ing usaranipun kados pundi keparmatun sampan iku sampun kula tindakaken dumugi wonten ing Kadipaten Blambangan nak yenaken lajeng kados pundi kabulusananipun yen to Dipati Siung Laut piyambakipun menika boten sowan kabiyanto wonten sapa menika cetanipun Dipati Siung Laut balelo sang Siung Laut balelo menawi mekaten sampun cetha Bupati Siung Laut badhe nguwalaken saking pamrentah negari Mataram. Munggo ing hukum tata negara ingkang sampun lumampah. Blambangan kalebet wewengkon ing Mataram kabawah kaprintah dening pemerintahan ing Mataram. Rening dika Kakang Singoran sampun dumugi wonten ing Kabupaten Blambangan cetha gamblang Siung Laut bali. Tumindakipun Siung Laut ingsun umpamekaken geni sapelik menggahipun rapat badhe mangombiyawara menawi boten enggal kaprasta. Kakang Singoran panembahan Senopati rumiyin ugi Senopati wonten ing Kasultanan Pajang. Ingsun boten ajrih menawi badhe abnajeng kalih Siung Laut. Selajengipun Adipati Arya Penangsang kemawon jengkelang saking tangan kula. Mila kanthi menika Kakang Singoran yadra wajib kawontenan ing negari Mataram sawetawis kula titipaken dhateng dika sedaya ingsun kiambak ingkang badhe ngadepi Siung Laut. Jogine sliramu mampung pun Kakang jroning arep magut suraning driya ya. Boten ateges kula ngiyas kegiatan panjenengan. Nanging panjenengan menika jejering pengayoman wonten ing Mataram. Saruti nulu menawi jengkal pribadi wonten ing satengahing palagan Kangmas. Menawi panjenengan mimpang boten badhe kondhang, nanging menawi panjenengan kawon jejer wirang, mbok monggo dipun rembak kanthi sarana ares kados pundi ing mangkene kurang saenipun antawis Mataram lan Blambangan menika saged rukun malih.
aja busa-busu. Ing tembe bakal kesuru. Nanging gemat-gemet waton slamet, nuhake ati kang sabar. Aja ndeder amarah. Lamun Adipati Siung Laut kok ngimbar mujo nesu amarahe kepengin njungking kabar kuwi durung kinaruan. Senajan wis perang gedhe iso diklise saka cilik nganti sak dening lupute Siung Laut. Apa to untunge upama nak Mas Penembahan iki maju perang dikeploki para prajurit. Menika sawening tanggal jawab kula minangka pengayoman ingkang ngastonis kendhalinipun negari Mataram. Kuwi ngerti. Nanging sambarang kira kudu ditinting-tinting luwih becik. Nganggone ati. Aja nganggo amarahing ati. Tak tulisane. Isih ana jago ing talan. Ora kok ateges iki loncatan jago. Iki ora. Perang kuwi yen kalah nganggo kol kudu ngetokake akal. Nah, supaya bisa menang tanding yuda karo wong-wong ing Blambangan nganggo akal. Jadi kalah ning urung karuan yen kalah. Ana tembungan menang tanpa ngasorake, ngluruk tanpa bolong. Nggawa pusaka aja nganti natoni. Iki ana sanepane. Iku coba upama nak Mas Penembahan iki kok kastu. Aku kepengin wayahku ditimbang. Anak kula Jurang. Jurang. Kersanipun Mengko rak tuwa sing nutur. Bahkan sengaran Biko jumjuga wonten ing Wisma Kasatria. Aturi pirsa ingkang sepatus ngadhep meneng sanes. Pangesti. Dadi lamun ingkang putra wis sowan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marang sira putraku Pangeran Sabtu paring dawuh Rama Panembahan kaget jroning penggalih. Rumos tratapan awit katembet kemawon wonten ing kasatriyan wonten rawuhipun Paman Patih Singorawu ingkang parikedah kula ngabiyantara wonten resedan. Rama Panembahan caos sembahipun dak tampa mung puja pangestune Rama marganti tamanana. Gugup anggen kula nampi mugi dadosaken kasantosanipun Pangeran Jolang. Kanjeng Ibu, Piye nggih? Pangeran Jolang asal caos sembahipun Tak tempo puja pangestune ibu enggal tanpa nono nggih. sanget anggen kula nampi mugi dadosaken jejematipun. Duh Rama kepunden Jolang menawi katitik Pangeran Jolang gadah kalepatan wigahipun negara. Ing Mataram Jolang saged nampi pidana. Putraku Jolang kipatke adoh penggalih. Lamun sliramu arep kapatrapan bidana marang engkau. Ora. Sliramu putra ing Mataram. Sinatria sejati pinangka bentenging negara Mataram. Jolang paring dawuh dadake kawruhanan yen ing ari kalenggan iki negara Mataram lagi kesaputing mendung kelelemengan anggendanu amarga saka patrap lan tumindake Bupati Blambangan ya Adipati Siung Laut. Rama wis perintah marang Pak Bupati Singorawu ingkang supaya nanjihake Kabupaten Blambangan kacetha Siung Laut Balela.
dumadi campuh perang. Mataram kalah. Jumbuh pangi Guewa Durumertani. Rama ingkang supaya nimbali marang sliramu ewon dene kersane Durumertani Rama diurang. Wajuru menika anak kula Julang sampun sowan wonten ngersa. Menawi wonten sawening bab ingkang parikedah ndika pangandikaken dhateng ingkang wayah Julang. Monggo. Nama Penembahan sawetara wong wektu sadina. Inggih nggih wonten. Seloran sawetara tanembat karo pituku namun setaken dawuh. Mas Putu paring dawuh yang Julang. Sareh ning Mataram panblambangan lagi kedah. Kira-kira atine kepriye? Boten badhe kula selaki awit Pangeran Julang andarbeni sak petahipun Mataram menawi katitik paman Adipati Singaraut ingkang damel prastawa saengga prajurit saking Mataram katindhi yuda kula ugi ngrasaken tanggel jawab kepengin damel tentremipun swasana ing Mataram antawis blambangan yang Kaya ngono. Mataram iki gumantung marang Mas Julang. iki menapa Pangeran Julang ya? Iki ana tembelan. Menang tanpa masalah. Lurus tanpa bolong. Mateni tanpa retoli. Menapa saged ya? Yo kene ora bisa. Iso. Lamun Mas Putu kok kuwatir. Cilik dijel kunte. Gede taturan. Yang bukan tanggung jawab. Apa kira-kira Mas Putu sanggup nak jaluk kula? Menawi sedaya kula wau damel katentremanipun Mataram iku Prabu Sang Yogi dhateng panjenengan badhe kula tampi, badhe kula estokaken menapa ingkang dados iku ugi pratikelipun Eyang Durumertani. Ngono. Inggih. Yen ngono cara iki sing ngerti mung Mas Putu lanang. Lajeng ingkang damel kegiatan Pangeran Julang menapa Eyang Juru yakin bilih Julang ingkang saged damel tentremipun Mataram antawis kadipaten Blambangan. Mas Putu kudu yakin percaya ana carane. Ngerti Wonten carane. Lajeng kanthi margi menapa ya? aja nganti wong liya padha ngerti, sing ngerti mung Dian lan Nakul ya. Sedika dawuh keparing nyuwun pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kanjeng Ibu nyuwun tabeng pangis. Hati-hati ya. Paman Ki. Patih.